Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Sabila Aska saking kelas 11 DPB 3. Wonten mriki kula badhe presentasi pranatacara kaliyan irah-irahane temanten. Dumateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun keblanting panembah ingkang satuhu luhur ing budi. Dumateng para sesepuh panisepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para pangembating praja satriyaning negari minangka pandam-pandoming kawula dane ingkang kinasih. Para penderek pinangetan kangkung utawi putri saking tlatah kutha Yogyakarta, ugi para tamu undangan kakung sumawa putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Minangkaning Purwakanthi atur sumangga tansah nderekaken ngraosaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saranosih kawelasan saha lumeberipun rahmat taufik saha hidayahipun kula dalah panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten setunggal macis. Saperlu derek mangestreni wontenipun acara walimatun urusi kanthi kawotenan wilujeng nir sambikala kalih sing bebaya. Sallallahu wasallamu mugi katepaken wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumebering dumateng para sahabatipun sageta mahanani dumateng panjenenganipun Bapak Suparno dalah keluarga. Anggenipun ngentes pitulus amiwaha putra mahargya sisi putra putri ingkang asesilih Raden Mas Bagus Ana Prasetya utawi Roro Diah Ayu Sinta Lestari ing pangajap. Mugi-mugi dados pinangeten ingkang barokah keluarganipun. Dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi pinarengna kawula marak ngabiyatara hangipil maredikaning penggali. Anggen jangandika samiya lelenggahan wonten wisma pawiwahan punika. Tumrap perluning gati kawula marak ngabiyantara. Awit awrat pinarak anglantaraken pantamaning adicara ingkang badhe kalapah ing pawiwihan walimatun urus sing punika. Pramila kaperenga langkung rumiyin kawula ngaturaken menggah ingkang dados rantamaning adicara ingkang sampun rinacik rinapat saha rinumpaka. Setunggal wondene adicara ingkang karuhunun inggih atur pambuka. Kalih kalajengaken sabda tama utawi maudidlah hasanah. Mekaten megah tatarakiting adicara pawiwahan ingkang sampun rinangkit lan monggo pawiwahan punika kita buka kanthi waosan umul kitab ing pangajap. Mugi-mugi pawiwahan siang utawi dalu punika purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalis ing rubeda ning ing sambikala. Wahyaning mangsa kapan wus dungkap titilaksaning adicara, sumangga kita sigra tumapak ing adicara ingkang angka 2 inggih waosan ayat kitab suci Al-Qur'an.
Ananging sakderengipun waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kalaksanaan, saderengipun nyuwun sewu anggunging aksama dumateng para lawuh ingkang taksih sami ngudhut utawa rerembagan kasuwun kancendhak sawatawis saperlu hormat saha mirengaken waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawaos déning sedherek Imam Ahmad Fauzi saking Karanganyar wekdal saha sasana kawula aturaken. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang geher kinurmatan. Tumapak adicara ingkang angka 3 nun inggih atur pasrah saking kulawarga pinangetan kakung utawi putri pamilan punika dumateng panjenengan bapak ingkang sampun kapiji hanjejeri minangka talang basa saking keluarga pinanganten wekdal saha sasana kawula aturaken. Salajengipun inggih punika atur pambiyaga saha tampi pinangetan saking Mengku Gati. Sejatosipun panjenenganipun Bapak Harjono badhe marak Byayantara sami saperlu nampi pasrah saking keluarga pinangetan kakung utawi putri menika ananging nggih kabekta saking bombong miyah mangkoking manah karana karoban ing sing sedaya ingkang sampun hanjengin saengga boten kuwawi matur piyambak pramila menika badhe dipun sulih sarirane dening Bapak Mulyana pramila dumateng panjenengan wekdal saha sesama kawula aturaken. Satuhu tatas titis wijang saha gamblang atur panampi ingkang sampun dipun aturaken lan mengko adicara wonten pawiwahan punika kita lajengaken. Minangka adicara ingkang angken sekawan nun inggih adicara inti walimatun ursi. Pramila dumateng para kadang sinoman dipun suwun angyahani punapa ingkang dados jejibahanipun ngaturaken pesugatan twin dedaharan dumateng para tamu. Lan dumateng kadang Jurupita swara kasuwun muter lelagon ingkang canduk kalian swara wonten dalu utawa siang punika. Sumangga para lawuh kakung sumawana putri ingkang kawula mulyakaken boten ateges kawula anggredu angenipun panjenengan sami dahar ananging kaliyan ngantos cakep anggenipun caos dedaharan monggo adicara wonten siang punika kita lajengaken. Para lawuh kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Bilih pinangaten sarimbi angenipun badhe nyilemi samudraning bebrayan utawi bermasyarakat ngatur bale wisma punika mbatahaken lampu pinangka pandomeng lampah aruni piweling saha pitedah. Ingkang menika panjenenganipun Bapak Suparno dalah putra keluarga ngresaya panjenenganipun Rama Kyai Abdul Karim ingkang gambuh salwiring kaweruh kersana paring warsitawara utawi warsita adi dumateng pinangetan sarimbi khususipun. Umumipun dumateng kula dalah panjenengan sedaya pramila dumateng panjenenganipun Rama Kyai Abdul Karim wekdal saha sasana pangendikan kawula aturaken. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang tuhu kinurmatan. Minangka adicar ingkang terakhir nun inggih doa ingkang insyaallah badhe kepandhengani dening Bapak Ahmad Syafi ananging sakderengipun adicara doa kelaksanan kunjuk dumateng Bapak Suparno keparengan hanjengkaraken pinangetan kakalih kakanthi tumuju dumateng wiraraning sasara pawiwahan saperlu nguntapaken konduring para tamu saha nyuwun
tambahing berkah pangestu lan saking kawula minangka pranatacara mbok bilih awal saenggah akhir wonten salah bawa saha atur ingkang boten nuju prana kawula kajibah nyuwun gunging pangaksami lan dumateng Bapak Ahmad Sofi wekdal saha sesana kawula aturaken. Sakmenten presentasi saking kula, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.